Yo no
Pripun anggenipun klamaraken Lesmana Mandra Mara Sada Gaya Putri tibaning kapan wonten Wati. Terus Gusti Sang Rembang kalau dipun kendaraken monggo Kanjeng Rama Lesmana kapan saged boyongan lara temon. Ojo kawirang tembang lampine para priya. Akeh bocah lanang kang padha ngayunake malah jebulane Semar kuwi duwe anak anyar. Sing kaliyan sinten? Bocah lah kabur kanginan kandang langit turun megoran dhewe papan priya. Jenengane Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Ya lajeng kokonan Petro karo Dapur kumonku bawor bisa mampun malah penita drona nanti lapene diuyuhi pocok royok pamit kok orang sebagai vaksin kalau sebelumnya lompatnya kami nyong sing ngerti. Ampun, nyong terus mundur anyar-anyaran. Amerika kaya ndoro wisang geni kan bawa. Rasa kedep-kedep. Wisang geni sing darane murid sapa. Wong kae sektine mbek kuliah kari nyong. Wisang geni kan iya. Wong gawe sripen anyar nyong kon jajal kok kuliah kae bareng nyong. Cengkoke wisang geni ya dirune ya nyong. Pari polae wisang geni ya dirune nyong sayang mabukan iki bocah kuliah kari nyong. Wong ganun demen karo bocah sing ana-andenge wong sing dukung bae nyong. Rika gerana darah wisang geni mani ngomong iki jawani nyong ngomong iya mani ora ngomong iya mani nyong ngomong tanu blakotang baris kulit blakasiran ngomong bae. Kok kurang ilmu wisang geni kon meguru karo nyong. Rika ngadep ketan kan. Kenapa lah? Ngadep ketan kapan? Pun ampun darane lah. Aku kowe guruku yo jare. Bisane aku itu wanita sing tak tresnani yo kowe sing ngantari yo. Jare. Lempar. Oh, ampun jare lah. Iki boten lah ora ana lakone bisa ngene murid depok lho. Aku darane lah. Bisane kowe tangkat das tapak malu sisane goindo. Tinata mendaji norometer iki jalaran. Terus ngomong ki ngajakan terajulayaran. Aku lembonong ragamu kok. Ya kawirangan ya Allah. Kawirangan. Bulan Jawa wani-wani kerasan iki karo sing pas padha waskita ngerti sedulure winara. Ning nek dudu bawor ki pancen ora kaya ngono. Yo bawor ki luwese yen pancen ature kaya mengkono, cape kaya mengkono. Boten depaido boten ora. Mangke tak paringi ganjaran. Cocok.
Kuantuk Bambang Senen bisa ngomong redono bondo dunya bakal tak paringake marang kowe. Kowe saiki gandeng. Kurawa nek aku atur, kowe matur karo Darang Darmaca. Kok nang ndi kula? Nggih, beres iki. Matur suwun. Labar moto, kalau sing bangun, aku matur nuwun Bambang Senen iki dosa saka warna yang lakon bakal kemian betul oke mantul nuwun Ben
Wisnu Bathara Nglebur bumi. Anak Werkudara ora kena digawe ketampak. Gatotkaca iki papan Prayata. Sadomo Bathuk senyari bumi. Domo Bathuk priya rebutan wanita senyari bumi priya rebutan bumi. Mongari kedhing olena samalena marganing Cilaka. Ora minggat anggonmu dadi palange Lesmana kaya lara temon. Gangsal uripku dening aku. Sanggrak dadilan wangi. Mati. Kayak film mas, kau ada sino, wong dua beriku ding, jamu sore ngat, mobil sore terus jangan semangatnya, ya menyatani, tekan bos. Lakon leno pangindam sempal bau ya lewang Soko wasiat kekerjaan jaluk udangan apa? Mas Wicisraja Brana bondo banyu Darwiyah ngastina ora kekurangan bondo dunya Mas Wicisraja Brana kudanganipun kok tunggal duwi panggung ingkang saged tata jalma kangge srana titianipun pengantin kakung gajah bisa tata jalma sing kanggo srana rawuh pengantin kakung tontonan kang kadilatan Tunggalipun bangsa Rupanata sapanunggalanipun pambeksaning gendhing menika wonten sing ingkang saged tata jalma. Pungkasanipun
Pramipun ratu sewu negari kangge ngiring kalian pengantin kakung. Kinten-kinten wis para sadar menapa. Pripun Bomo? Nggih, mangke kula badhe paring dawuh kaliyan semana nggih, badhe paring dawuh. Rawe pengantin kakung nete dwi panggo kang bisa tata jalma gajah sing bisa ngomong nggih pami ngrika-ngrika nggih gajah iki kaya slompret suarane ya yen pancen jodoh tetep iso mati lajeng kaping kali tontonan kang dewatan tontonan kayangan ya biayanya ya larang mengaji tontonan ngercapat tapi biayanya semana ya tontonan kok tontonan kayangan mau kali saku apa kan kaping telu ketek putih kan bisa toto jalmo jadi tolong madani iramane gede hari ketek putih sing ngerti anoman kakung kasang tekane ratu sewu negara ngiring karo pengantin kakung ratu bosewu biayane bisa ora tol kemudian warna-warna temen jangan ya sedulur betara guru mbok menawane sedulure gelem gotong royong bantu karo ramane anak tontonan saka kayangan wong arep dikayang apa betara guru kuwi
adine ramane. Tega larane ya ora tega patine wirange ramane ya Betara Guru melu wirang. Saora-orane wong sedulur karo barang gawe kok iki Betara Guru nyumbang. Gamelane ya disumbang nah saora-orane. Kowe karepe nikah kan bawon iya. Nah terus hari ketek putih sing bisa tata jalan masih kayongan lho. Ya Ranoman sih ya mandul kok gak tau ketanduran cik nang raman. Kok di zaman ana lakon Anoman obong, Anoman buta, Anoman di untal nang Bejawil katak sini saka pangestune Rama Semar ben. Butangane wetenge bedah. Saora-orane Daranoman dijaluki sumbangan kok doksan nang ngarepe ngiline gamelan kene manut jan. Angger kon kontrak ratu sewu. Ojo itu kalau bapakku atau Boyomo Semar kae mau. Barisan bagi semuanya jimatkan di semua cabut semua kaki soto berjalan. Aku tak mampir nonton dari soto matur warane. Kowe bali matur tau bapakmu. Ya dong bali pasangan dalam kantor. Ala Bambang Senet, Bambang Senet. Wanita komandan putih orang-orang Rahayu sabunging dumati salam kebajikan. Cakep nggih Mas Togo. Bineka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu ya Gus. Leres nggih. Senenge. Temenan kok ketemu karo sedulur desane Karang Pakis. Karang Pakis Kecamatan Nusawungu Kabupaten Cilacap. Nggih. Ditimbali nang daleme Bapak Satiman leres nggih. Nggih. Dalam ibu saminem acarane walimatul aulus. Nggih. Pengantene apa Gus? Mbak Destiana Safitri. Karo sapa? Mas Imam Riyadi. Tak dongakna ya Gus. Mangga. Moga-moga pengantene dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Boten supe kula sekantor rombongan ngaturaken guming panuwun. Utamane Sohibul Hajat. Ugi katur dhateng Bapak Kades. Deripun Bapak Ferudin sakjroning perangkatipun salam warga desanipun BPD Kanthi Haji Badra tokoh agama tokoh masyarakat pemuda Karang Taruna yang luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Kades Karang Pakis. Para pemimpin Samatan Sawungu, Sahabat Pak Kapolsek Pak dan Ramil. Di Bapak Babinsa, Babinsa Tikmas matur nuwun. Mugi Bapak Mugiono kali Pak. Selamat Mugiono matur suwun. Pak Kasikin bapakne Mbak Irma matur suwun. Pangesring kaparingaken ugi ibune Bu Irma matur suwun. Para seniman seniwati wonten ing Pokadi Nusawungu
Nggih. wonten Pak Buwendro, Nggih. wonten Pak Dalang Rasu, Nggih. Pak Dalang Suratman, Nggih. sinten malih Gus? Mas Dalang Wahyu nika nggih. Mas Wahyu Eko Saputra, Mas Dalang Arfian. Mas Dalang Alfian Cilacap, Nggih. karo Mas Nafis, Mas Dalang Immanuel. Mas Immanuel, Bumen. Kebumen, seniman Departemen Pamesli ya Gus, sama alhamdulillah. Penggemar Jaksen Gus, Wah, siap. Nggih. kangen di bayi jajal, kemarin nang Solong temen ini sih Gus jajal. Nggih, sorong sore anyar ya. Jaksen Gus, Niki wonten Bunda Anas, lalu di Bunda Karsim, saking Banyumas, Pak Darsan saking Cilacap, Pak Salim selaku Pelakung, Mbah Wito Lakalum, oh alhamdulillah. Daryono, Pak Mudi, Pak Jewo, Pak Danasri, Pak Tejo Sayang, Pak Hasam, Liktarian, Mary. Jadi tarian Prabu, Tinggi, gawe alhamdulillah. malah mau gawe bakul kopi boy, kok sing maju nembung. Cair. Kayak orang gelawai Gus, Tapi sih. anu dituku. Oh gitu mbak. Alhamdulillah bakule laris kabeh. Faktornya ini orang mungkin gelawai. Iki kula percaya. Gua nggak tukang kenung, Oh. Iya. oh, ayo Sarikun, pasukan. beton. Kalau nyong digawa kolbak karo Mbak Deska, karo Mbak Irma. Dari suhun Mbak. Tablongan mania, Ini baliknya bareng gitu. barobet, Barobet, basan. faktor Cito sing asli, Gis. berani nih kak. Oh gitu Pak Darjito. Kadang-kadang kan ada Darjito palsu. Zaman corona kan banget Darjito palsu kayak Darjito sing asli kalau bapak men berani kayak asli penggemar apa dunia bahsan barang. Penggemar lawas. Iya Pak Kumis ya dijajar. Kumisnya ya asli ditempelkan. Ya urung kenal, urung jadi dicabut. Untuk ini nyabut. Saripun BKWK. Nggih. Ya sama kan. Anuki menika saking Perdes dikatain yang lalu saking Bogamin saking Tambak Pakwiri Palasa mugi Pakai Josaya. Pak Sumarno Banjarnegara Kalilanda Pak Parto Pamalomas Bosatin Saya Jomaning Sunan. Enten Budati niki wigasing sampai kumplit ceplit sinten kok karang gitu karang salah gunung bakal Mbak Yasna. Oh pendukungnya situ sampai banget. Soalnya penggemarnya Mas Togong. Mas Besok sore mesti nusul nang Bangkal Binangun. jelas nih. Kecamatan Kroya. Kecamatan Binangun. Oh Binangun. Idul Kroya. Idul Kroya. Oh iya ya. Nggih. Idul Kroya ya. Nggih. Mas Waluyo Mas Waluyo. Cilacap nggih, kasih. Ya katanya jasa kali ini kira-kira ngerti libur cocok apa buatan para penggemar. Cocok apa mboten Bapak Ibu? Cocok mboten? Cocok. Menambung sepaneng hiburan kering Bapak Ibu nggih. Ya, ya gandeng sikus ya wis renga-rengo. Ya. Yang arep pengikiki sing penting iki, Mbak. Cocok. Irmaku manggene. Sama maning